Nuh menika Sang Sri Maharaja Bagita Yudha Kala Kresna sigre kang hangawe sangganing para prajurit kang tinindhian dening Sang Apatih Wresni Wira mangkono sangganing para Rata kang gendra karana kapiyarsa suarane bendhe kaping 3 Satemah kadi dening bledak kota ono Sakjane para prajurit tidak perlu berani sikro lumaksana tamtomo magito kita ayo
nggih mijilila para putri ing Dwarawati Purwa kang tinindhian dening Prames Marinata lampah irun leledang kledang kadidire janur kuning angawe awe. Dwarawati Purwa kaping jadene garwa Prames Lari kang gebuna adil marmata abrit sinarep jenar tak semene nang kabulu katemani lamun kok kadya kamara sing kancane muat dadya kelem sasana karo loro warga ingkang sigran gedruk bantol minggah ing stinggil Binadrata lampahnya kadidene sandiwang Lundrandilan bantol
bislana padha jek-jekan diajeng karaning pun kakang Cahayu Kala Perdati inggih kula dawuh katimbalan Kang Mas senenge ngatining pun kakang ora kaya kalungguhan iki diajeng yen takun bulu swaning kabeh para katangmu diajeng tatan ana sing godhake kalungguhan diajeng iki kula dawuh kula Kang Mas diajeng Kala Wertati iki kula kasinggihan dawuh Kang Mas Prabu diajeng Kala Wertati iki kula dawuh yen aku nyawang adi-adimu diajeng kados pundi cemlorot kene kembang napa kembang kanigara diajeng iki to Kang Mas ning ngene lho diajeng kados pundi Kang Mas pendak mangsa kala pun kakang nganake pasih panagung ora tak keparangake ento ana putri sing godhake kalungguhan diajeng leres Kang Mas sedaya para kadang putri derek sahabat wonten ingkang godhake dhateng palengganipun sedaya ngestoke sedya tuhu dhateng panjenengan dalem kok diajeng Kala Wertati iki kula dawuh kula Kang Mas tembungmu saklimah dadake marmane atining pun kakang diajeng mula saka kuwi diajeng kados pundi Kang Mas sareni kepaksaning para yaksa kabeh para putri atur lungguh sing setata ya diajeng ngestaken dawuh Kang Mas Rakyana Pati kados pundi yang sinuwun yen ngono kabeh sawetara lungguh sing setata aniki sing kula tenggo duduk Kang Mas kau rasa turun raja orang auto Diajeng karwanipun kakang diajeng Kala Wertati iki kula dawuh Kang Mas sira ngaturake pabekti tatampa pangestuning pun kakang ingkang tampani ya diajeng sanget-sanget kula ngudi Kang Mas mugi dados jimat marang jiwa raga darwa ugi pranatnanipun panjenengan
dalem Kang Mas. kala wertati Iki kula dawuh-dawuh iki Kang Mas. sawising diajeng lungguh setata kabeh pawartaning putri oning praja Dwarawati Purwa diajeng Sabekti pangestu dhateng panjenengan dalem Kang Mas. Kula ingkang garwa menika nata dening para kadang putri. Paring piulang sedaya sampun prigelan wasis kok Kang Mas. diajeng kala wertati Iki kula kasih kian dawuh Kang Mas. ora kleru Sang Prabu Kala Kresna duwe garwa pasuryaning ayu yen to nindake samubarang ora gawe leng semingati ningsun diajeng kala wertati Iki kula dawuh. pun kakangmu bisa ilaki kong panuwun marang sira dening diajeng kene pranata kabeh para putri ora tida-tida mula saka kuwi diajeng pelingin pun kakang sengkuna nggonmu pranata kabeh para putri ala-alaping para putri mangsa bodho marang diajeng kala wertati Panjenengan ampun kuatos Kang Mas. Napa ingkang panjenengan menika aturaken dhateng kula ingkang garwa bakal kula gemi slaminya kula bakal tanggil jawab kok Kang Mas. diajeng Iki yen ngono tatri lungguh sing setata ya diajeng mesti dawuh Kang Mas. uga marang sira kadang ingsun cahayu Inggih Kang Mas. kabeh pawartaning nggonmu nampa ulang guru ingkang bokmu kala wertati Anggen kula nindakaken wajib Kang Mas. Nonton iki kaindahan Taman Sari. Menika sampun rapi danten kok ampun. Pilih wonten tamu ingkang badhe sowan. Menika boten wonten ingkang uciwani dawuh panjenengan dalem lho Kang Mas. diajeng kadangipun kakang diajeng Inggih kula. pancen kabeh kuwi mau sing bakarki yen to sira upakara Taman Sari sing sisih lor aja nganti gawe kuciya mangsa kala praja Dwarawati Purwa karawan tamu pamancat ben ora gawe leng semingatinipun kakang diajeng Inggih Kang Mas. Panjenengan lungguh ampun sing kuatos. setata ya diajeng Pangestu dawuh. lah kowe piye diajeng Anggen kula nindakake bab sesanggeman kula Kang Mas. Tata boga ugi tata busana. Sedaya menika sampun kula cepake. Sawanci-wanci bilih panjenengan kersake dahar, unjukan utawi rasukan. Sedaya punika sampun cepak-cepawis kok Kang Mas. ing diajeng ra ngerti kemarmanipun kakang diajeng Kemarin-kemarinipun panjenengan nek nggih kathah sing pundi? sing biasane kae lho diajeng Biasane apa Kak? iwak blekutak diajeng Iwak blekutak. iwak blekutak ki yen to disawang ala rupane ning yen to dipangan enak rasane diajeng Panjenengan pun kuatos Kang Mas. Kula wau sampun mados teng kali mriku lho. Pun kula pepes. Panjenengan purun to? ning endi diajeng Lah teng mriku wonten kali lho Kang Mas. dadi ning kono mau nek iwak blekutak ngerti ora tak grogoti diajeng Lah kaya menapa? oh kemarin aku iwak blekutak diajeng Waduh. yang ngono lungguh si kepenak Nggih sampun dawuh. uga marang sira Regana Pati
Resniwira jauh patine kawula kula lho. sira pinangka tetungguling kabeh para yaksa banjur kabeh pawartaning gonku pranata kabeh para yaksa Ladalah. Samoho Prabu Yudha kala Kresna sesembahan kula. Anggen kula mirit saged para prajurit. Derek sanonten ing pawiyatan agung ora ira. Kasenyatanipun sedaya prajurit Sanyaglar semapan boten wonten gunangaken palenggan. Regana Pati Resniwira kandamu dadekake marming atiku pancen kuwi sing tak kersaki mangsa kala ingsun bakal kelar jajan kabeh pawartaning Ladalah. Samoho Prabu ampun watos kasunyatan sedaya para prajurit sami pergi gelat trampil malah gelaripun para prajurit sampun dipirang dados 3 ingkang angka sepisan barisan panah ingkang angka kalih barisan tumpah lajeng ingkang pungkasan menika barisan pedang. Bila sang Maha Prabu mobilipun jenengan wakil badhe gelar jajan wonten ing weton sonten sedaya prajurit samya gelar sewapan nembo dawuh pun jenengan dalem jagat dewa Bathara Hani Regana Pati Resniwira dawuh kanthi bae seneng atiku yen to aku kacondhoan warangka dalem kaya kowe konku jumeneng nata aning Dwarawati Purwa bakal kuncara saindenging jagat mong ula saka kowe Regana Pati sira konmu ngabdi aning praja Dwarawati Purwa aja tida-tida mangsa kala aku mbutuhke tenagamu aja nganti gawe glaglaning atiku sampun dados prasedyan kula wonten ing bumi Dwarawati Purwa nalika sumarang kula kawisuda minangka dados prajurit menika werdinipun Sang Maha Prabu iya piye praniku pranatan sedaya para prajurit kedah nindakaken pranatan wonten ing Dwarawati Purwa lajeng menika kedahipun jujur ingkang pungkasan rit menika ribeting wonten Dwarawati Purwa sedaya para raja saged pranggulangi Regana Pati Resniwira patine bala ula saka kowe ento Dwarawati Purwa ana ribetan kudu kowe bisa putari cekap kapasraken dhateng kula kelan kadang yaksa Sang Maha Prabu yen ngono sawetara lungguh sing setara patine bala uga marang sira Resniwira Resninata sira pinangka tetungguling yajeng yen ngono kabeh pawartani Benten kalih kula. Rakuten cakrahipun
Sampeyan ampun kuwatir. Cekap dateng kula lan kampas-kampas kula. Yen ngono sawetara lungguh sing cocok. Itu akeh bisa. Uga marang sira Resminata. Oh, malam kula sinuwun. Coba maturung kon muni dake kewajiban. Agen kula menani wajib sabiyanku kalih kangmas kula. Sapunika boten enten ingkang macahi dawuh panjenengan dalem sinten. Bagus. Lungguh sing kepenak. Uga marang sira prajurit Pajineman. Nok nun dawuh Sang Maha Prabu. Kabeh pawartaning tapel wasten. Dwarawati Purwa. Sang Maha Prabu ampun sawatos tapel atus ingkang wonten ing Dwarawati Purwa. Sedaya sampun guyub rukun. Wonten ingkang mancahi dawuh panjenengan Sang Maha Prabu. Banjur kapiye ala ing para yaksa sing mapan sak ereng-erenging gunung. Sang Maha Prabu para yaksa wonten ing ereng-erenging gunung. Kasunyatanipun boten wonten ingkang mancahi dawuh panjenengan Sang Maha Prabu. Yen ngono kabeh para yaksa setya tubekti apa sing tak dawuhake. Kasinggihanipun Lungguh sing setata isaken dawuh. Diajeng karoanipun Kakang Diajeng Kalawertati. Inggih kula kasinggihan dawuh kados pundi Kang Mas? Lan kowe Regyanapati Westiwira Allah katene balan kula lho. sejatining kon kumpulake kabeh para yaksa. Ana kawigaten sing bakal tak beberake ning papan kene. Yen to mengaten monggo penyebab barowi gati menika mumpung kemalipun sedaya para prajurit sampeyan mangko-mangko jangga pirengaken karma. Ing sadurunge aku beber apa to kawigaten kalungguhan iki. Yen to aku mengo aturing adik-adikku putri. Kabeh para putri wis padha wasis ning olah seni swara langen besan. Mula saka kuwi Kados pundi Pendhapa Dwarawati Purwa bakal tak anake Suka Handrawina. mapan kalaresan Sang Maha Prabu ngeras-ngeras nadi kebriganing sedaya para putri ingkang mapan wonten ing Dwarawati Purwa. Diajeng Kalawertati Inggih kula kasinggihan dawuh Kang Mas. wis ora tak ambali maneh Diajeng. Yen ngono Diajeng, ayo enggal tumuli diwiwiti Diajeng. Semangga diajeng. Kono cepat diajeng. Kali pamundutan iki spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi para pandhem ingkang sampun rawuh, Mas Erwin, Pak Marji, Pak Giman, Pak Amir.
Rayipun nganten apa ngantene? Hah? Mantene. Mantene sing jenenge Indri. Iya. Indri, semoga Mbak Indri. Monggo monggo katuran mingga. Kaping kalih Mas Pinyi saking Bagusdo ya kedahipun mingga. Ayo piye, Bu? Mas. Ayo. Monggo. Nggih, kali persiapan nggih, Mas. Kalau persiapan no. Kali nunggu Mbak Indri. Gosip. Mas jambu alas riyen spesial Mbak Edi Bitulus. Ayo sing. Oke. Heeh, bener iki tak ben joget. Heeh. Iki ta. Saiki sing penting bojoku sing ayu dhewe iki to. Mau matur, kula mboten saged joget ora ngopo-ngopo apa. Tambah kiung. Mantene to, Mbak. Niki spesial buat keluarga besar Tole Cepong.
libur Mas Manten. Ngapunten nggih Mas Manten. Wonten kesopan Mas. Sedih sabar. Riwayat punyen. Boten Bu, pun neng mawon nggih ngapunten. Ampun dados prahara. Riwayat punyen. Damai, damai Mas, damai. Gurung mau perkara. Kalungnya kali gong.
Monggo jangire dilanjutke mawon. Lanjut nggih. Lanjutan apa ora? Nggih. Irwati.
pangundhutan mangke disambut ingkang wingking. Ugi ngapunten dalem yen to mengko wonten gredahan lho Kang Mas. Nggih. Diajeng kala werdati Inggih kula tasih kiat dawuh Kang Mas. apa to kawigaten iki bakal tak beberake diajeng. Semangga Kang Mas kula ingkang garwa mung derekaken. Pragyara Pati Iwira. dawuh pati balan kula lho. Kawigaten iki mung tumiba marang kapribadenku. Ciptane atiku Prabu Yudha Kala Kresna harsa bedak kayangan Suralaya. Aku mung kepengin disembah para dewa. Rasa-rasane atimu kapiye yen aku kelakon dadi ratu aning kayangan Suralaya. Ladalah mapan keleresan Kang Mas Prabu. Wiwit rumuhun ingkang nyembah kaliyan dewa menika namung titah wonten ing Arjamada. Nika sawangsulipun yen boten jenengan wabut bedah wonten ing kayangan Jenggring saka sawangsulipun para dewa badhe giris miris dhateng sesembahan kula. Pragyara Pati Westiwira. Dawuh pati balan. Entah kaya ngapa rasane atiku, senenging atiku yen aku kakon dadi ratuning dewa. Yen to kula pikir panjenengan kebak kalian pangurmatan kalian dening sepatang para widodari ugi kagarakaken dening para dewa ingkang dumuk-dumuk wonten ngarsa panjenengan. Entah rasa bener apa sing dadi aturmu. Sadurunge aku bedah kayangan ingsun bakal nganakake sesaji. Kanthi bekakak ingkung bocah ireng cemani sing saka Mandura. Mula saka kuwi Westiwira Dawuh pati balan. ingsun mung arsa jaluk tulung karo kowe. Rada sudi Sira tumuju aning praja Mandura. Golek ana bocah ireng cemani kanggo uga rampen gonku arsa nganake sesaji. Pregonku besok jumeneng ratu aning kayangan bisa rahayu. lajeng bijak menapa tumuju wonten ing Mandura menika. Tak rasake iki dina-dina sing becik. Enggal rangkata tumuju aning Mandura. Yen
saka Widyajen Iki aku arsa mungkah sanggar pamenangan mamito marang kanugraning Gusti apa sing